Iya aku nek ra tuku rokok sik. Sembune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kajembel, mau kae didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong, kowe asa cerewet kowe. Nek rawani meneng wae. Engko nek nganti gegeran aku sing ngandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padangane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo dupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, kowe ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, nek ngono wis pancen wani karo Bakal Durna. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono Tuna Bagong sama parangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badraya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal meparangi. Nek gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kajembel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kajembel. Ora ana sing iso meparangi karo kowe kejaba namung Nalendraing Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saking edian. Cah nek wis muni ngono kuwi ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuwek sadulita lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Bakal Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo, nek pancen kowe wani karo Bakal Durna. Ora ning kene bapakmu neker kan Digdayan. Kowe iso ngalahke Bakal Durna, bapakmu slamet ora rak boyong nang negara Astina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri kok wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tangan ayo. Nendi wong neter Kadigdayan. Ngono, ora kok metu njaba usah. Blegek-gek sadulita. Kaget aku. Tak kira karnaval. Karnaval apa, Pak? Lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ning padukuhan Karang Kadempel. Iki piye Petruk? Kok sik to, mbok dimatke sik to, Pak. Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh, Kiai. Ki menapa paduka supe dateng kula, Kiai. Kok sik to, kowe iso guneman to? Saged. Tata jalma sak tataning jalma wantah. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen. Alah. Sariman. Oh, ngawur Bapak iki. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cepeng pecotet ta, Ndro? Nolo garing kelingan ora? Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho, Pak. Ning apa ya isih urip? Iya. Apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula ngabdipun Anoman, Kiai. Kula pun senggono. Kula pun mayangkara. Kiai Semar menapa tasih kemutan? Anoman tenan kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung. Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kyai Semar wilujeng liring Sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kyai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya, Man.
kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Bener apa Pak? Anoman. Anoman Ula Garing. Waduh. Samet man. Pangestrinipun Kelurahan Ula Garing wilujeng bekti kula kunjuk ki Lurah. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Prayogakna ya. Lho niki sampun boten kirang prayogi. Slamet man Anoman Ki Lurah Petro. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Sapa karo kowe sing ngancani tekan kene? Lurah Petruk kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Wo mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulya mboten mangertos lenggahipun Ki Lurah Petruk kaliyan Kelurahan Ula Garing Ki Lurah Semar kula mboten mangertos. Mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Ki Lurah. Wah, jan. Wis do mati kabeh to, sampun. Kae munyuk sing raine wedhus Kapimindo. Kae ya wis mati. Sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing buntute dawa banget. Nganti kaya tampar kae. Cacing kanil. Kae ya wis mati. Sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kok ya umurmu dawa to, Man. Pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang Ki Lurah. Syukur prayogakna ya Man. Wilujeng ning sambi kula mboten kirang prayogi Ki Lurah. Kowe slamet Nyuk. Lho kok mbok ya Man ngono apa kok Nyuk? Kuwi iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok ora ento. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng Ki Lurah Bagong to menika. Heeh. Mbah kula menika kangen dipun sebut Nyuk kaliyan panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep Nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk dundang Nyuk aja nesu. Nek kowe dundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe dundang Nyuk ki jumbuh karo kangananmu. Inggih Ki Lurah. Slamet kowe pangestunipun wilujeng niring sambi kala. Syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya jek wuto tasih. Ora ana sing protol. Mboten Ki Lurah. Sehat berarti kowe aku wis entek, Man. Inggih mbok menawi panjenengan kirang olahraga. Wis nek ora olahraga wis nek ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakna ya, Man. Nggih, sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Senggana. Kula wonten dawuh Ki Lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuhi dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat menika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging boten pinanggih kaliyan lenggahipun Ki Lurah Semar. Tumuntun kula tambuh-tambuh sanggaring para kawula. Tumuntun sakmangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kaliyan Ki Lurah Nayantaka. Iya. Ya pancen sapurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa mekaten Ki Lurah. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugi andadosna ing kawuningan. Sapangeripun Ki Lurah Semar saking negari Pancawati, Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun anandang Sungkawa, anandang Rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumuntun satunggiling wanci dawuh kaliyan kula. Anoman Murapadineng Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negara Pancawati. Lamun ora keduga boyong kelawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negari Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya.
Ilengking saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengan juga parenga kula boyong wonten negaring Pancawati amomong dhateng Sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga menawi paduka Kyai Semar boten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya Semare koden prayitna semuriris eka balik titiyane kandayane trisanya purnama sasi ing dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggana dinampi nangge Kyai Semar Badranaya dadak sakala mangke dumrajak tanpa harapan rawing Begawan Durna Sumangura Kilopati Haryos kene kanca kagiat kang samya bulan blegegeg sadulita mel lo garing aku ora ngimpi apa-apa lah kok karang kadempel kerawan priyagung iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glotra. Kok aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh gong. Wah wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis ta, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane klincipi carang papak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sapa ta? Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tekan yen ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketoke ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar ora takon ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh nala gareng gak tampa pangestuku tampanono ya nala gareng kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Patih Sengkuni bekti kula iya nala gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Iya Petro tak tampa pangestuku tampanono ya Petro. Nggih kula pun dinggo jimat. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk iya Petro ndak tampa. Pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Najan kowe tak pandhak po elek karo aku, ning gandeng kowe derajating kawula ngabati karo piyayi tak tampa. Pangestuku tak manono ya Bagong. Nggih kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek. Durung kurang Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya aku ya ngomong apa anane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Mremban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi amruhanamu pratakon ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur iki kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton, kowe gelem
momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina. Dadi pramtaku ana ing Karang Kadang mliki sayekti men kepengin boyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane. Aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marang coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bali wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina. Dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kuwi. Jarek ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kuwi. Ning negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tanggo-ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda 8, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono. Mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Kowe nang kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming nang kene dadi Panakawan, manganmu ora ajeg. Kadangkala sedina ping 3, kadangkala sedina ping 7. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggula wentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru. Kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok pitung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, monggo uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggo napa? Kowe yen gelem melu ana negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja men menyap-mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem Pak. Niku ming kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora dienggo ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggo. Petruk piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae Pak. Bagong edan ora. Suwe banget elekere to. Iya. Iki ana kesempatan sugih. Yo Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir Bagong, mengko tak gaweke. Yen men perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandhang kirek. Oh ya wis rasah wae. Menungsa padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Premban.
Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten monggo, ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Arep kebegan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah, nek atine ora tentrem, niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangayaning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya, nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantung karo gone ngrasake, ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mangkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone mboten sanggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungso sing kokean derajat pangkat, kokean bondo donya wekasan mripate wuta karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe bondo donya ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten. Ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar emoh. Upama Semar niku urip ning alam padang, kula tak urip kaya ngeten niki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lair kula bungah, batin kula seneng. Kok sik? Kok iso ngandha lairmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lair niku mboten kok perkara brondo donya. Ngoten. Tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis, ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar yen aku ora maksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukari dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak bela negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudo paripeksa. Mangke riye. Pendhita kok brangasan to sampean? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mang peksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon ki adile dilakoni, penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja maksa kamardikane wong urip. Saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangan. Ora sakokean gunung tanpa guna. Wase kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bengawan Durna, ngerti ya? Yen tok Karang Kadempel iki wis akeh paneh para sata Kurawa. Oh, Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya. Bagong arep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembug sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik.
Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketapke Bumi Angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sakarepku ya sakarepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa doting brengok. Iya. Dul. Loh, ora basa karo aku. Sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak boyong negara Ngastina. Negara utuh Karang Kadempel kene bakal tak Bumi Angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi? Rumangsamu apa anggapmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel iki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampok karo bapak. Ora ngrasani arep Bumi Angus Karang Kadempel. Nek arep Bumi Angus Karang Kadempel ateges kowe nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kadempel. Iya aku nek ra tuku rokok sik. Sengkune wis gila kae. Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, moko wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong, kowe asa cerewet kowe. Nek rawani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing ngandhaki. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padangane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo dupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, kowe ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Nek ngono wis pancen wani karo bakal terus. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono tetep Bagong sama Palangi karepe para wong Ngastina nggone boyong marang Semar Batranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mempalangi. Nek gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso mempalangi karo kowe kejaba namung Nalendra Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saking edian. Cah nek wis muni ngono ki ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blek kedua saduli to. Lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora ning kene bapakmu nek kanthi gayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora lak boyong nang negara Ngastina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Batranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngomong apa ya. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tanah ayo. Nendi wong neter katigayan. Ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pamane wong neter katigayan? Ning njaba. Ayo. Kowe mesti metu njaba e. Ayo, neng Pratan, Karang Kadempel ayo, tak jarake.
mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kuwi mesti gawe geger. Kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to, Gong, ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi ta kok. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere ning Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Ngono, nek ora ditandhingi sak penake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Oh, ana 100 kokean. Ha piye Pak Truk Ewangi Truk? Moh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ngewangi. Reng ayo perang reng, ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kowe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lha ora omong Truk. Kurawa 100 kok 100. Waduh, cilaka iki modar ya aku. Ha sakarepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man, wonten dawuh. Oi sayang karo aku ra, Man. Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu nang taman Saka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathokmu nyoki beda karo kathok wong. Kathokmu nyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi iki bolong. Monggo aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Truk. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih pira merek-mereke krokodil. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok karang kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandang para sata Kurawa dumugi negaripun Cawati. Satru ingkang watak Angkara Buti Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Modar ora wae. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Lho nggih, ngestaken dawuh. Kelurahan Semar kula badhe mbelani Lurah Bagong menawi para Kurawa badhe damel geger karang kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangka inggih pun senggana. Sing ati-ati ya. Anoman lho nggih, ngestaken dawuh. Bapak keparanggul mungkin ayuda kemambang bawatnya bentar kebabangnya mungkin ngalogo iladalah iki Bagong pancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah kuwi arep boyong karo bapak ora masalah, pate sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat.
Kowe wani napaki kridaning para Sata Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki ndi nek perang mesti kalah. Wis to, nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ora ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para Sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kowe gurimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk. Iki ngertep ora? Anoman ya Senggana. Ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak tahu. Urung tahu. Iki Ijen tahu ya Man. Sampun ate. Kondang Gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya Men ya. Nggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis tak meneng bae kok iki tak gawe lakone. Oh nggih nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsuh Anoman, jagoku mungsuh jagomu, botohe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Keleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong Padi kula Trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatahi ae. Mbut ora. Yo satu-satu. Moh. Ora wani kene. Cah gleleng tengok dhuwur, Mas. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik. Nggih. Kowe ke Surtayu maju jotos raine dis. Nggih. Ayo gek minggat kowe. Iya. Patih kok dinggat-gatke ra. Apa iki ngengaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk narikaku isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Senggone para Sata Kurawa mlayu badhe njajal kula semanggaken. Surtayu aja kaya bocah cilik, aja meneng bae. Iki tandang ana. Anoman ora minggat pecah siramu para maju leganing atiku Raden Surtayu. Rasa pamer
piye? Wah. Cah sirahmu. Cah. Wah. Oh. Oh. Ah. Waduh. Waduh mati ya. Cocok tumbak jebol dadawal. Wah mati. Oh, what? Dan jebol dadar mana-mana. Nginjen apa? Nginjen cangkemmu. Kok iso cuwis. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Kuwi carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme?
Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Inggih. Tekune. Inggih. Terus Sebul. ngono kuwi. Nggih. Kaya kowe kuwi. Nggih. Lho. Kok malah singset? Le nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso e, Man. Pengen saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun Kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. mengke sampeyan jijik. Ora wis. Urun Gelem. mangap. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun jebul. Wah! Ha iki. Rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono. Iki syarat. Kewes. Mangap. Waduh. Kaya ditapuk e, Kang. Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Lek ngulu kaya angil ya. Sebul. Nah, ayo terus. Terus, rono kabeh. Men aku ra muni coba menamu. Aduh. Kena balik ke sithik. Mangap. Kuwi ya pembalasan. Ayo udu tai. Jadi lek. Wah, oke iki ora apa-apa. Oke terus ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tapuk lho. Dilek. Piye? Dono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah ngendak ora iso mbeker. Waduh, edan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lek tuku sempritane ndi? Hah? Lek tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ora iki pancen aji-ajine Anoman dikake aku. Oh, Carane mangap. Kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Komeng kaya cecak. Ameng sithik kok.
Nek oke ya mbeker nek sithik mung cedik cedik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Ngupil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo Suramrata, Jayamrata Ibanjen Bandara. Candak ora we. Kok mlayu ngopo? Doro-doro gati. Aku wegane muncul kowe. Aku mau nek muncul kowe. Nek aku tekan kalang kadempel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu genderuwo. Genderuwo karo bojone slimbit. Bojone genderuwo kuwi peri. Kok cethok ere. Tenan yakin sumpah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani genderuwo sing slimbit karo bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Wah. Diplesetke. Anane kula saniki gelute musuh kula. Aku mau nek gelut musuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Apa nang kene? Oh ketel paksa iki aku. Iya. Tibananganku jeblok jadamu. Waduh. Ya. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Ya. Matek dene aku. Ya. Modal we. Remuk we. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ampuh to lho. Ha jenenge anake Semar kok ora ampuh ora ya ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu sini. Wacok cilamu tibano. Ucakaku Kiai Bendo. Iya. Tahu tak nggo nyolong kambil ping 3 lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Sirah tenan. Apa iki cek ketel? Ora ngerti. Aduh. Glaji silahmu. Tibano ora bakal di modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal semplot silahmu. Dia. Tiban cetok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh aku pusakamu nek golek tumbak. Oke kancane. Gelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu nggo mateni tukang ping 4. Ya. Apa-apa. Tukang ora salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang. Tapuk Kiai Dai Matu. Sandal jepit iki lek kunjup ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Mate dene aku. Iya. Edian. Pedro. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangelan Pati Ngastina ya Dulma Gati pelangane Pocot-cocok kula ning nganti kala-kala Petra wilang bebarang. Ayo.
diplecani piyai Petalangan cemene akae nang jauh kala kalau kowe wilang icin mulai nang negara ngecil. Halo. Mati lho Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebanen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman pancen digdaya. Boten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mereh-mereh kula dibantingi ngalor ngidul ngetan kulon. Pejah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama uduaku wis sirna margalayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalaman. Niku pancen hukumane cing gawe ulit. Kok isa ngono, sampeyan nek nyambut gawe. Kula nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae sampeyan. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Ngajeng ngomong-omongan niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ning lambene ora ketok. Kok kulang ngicol tak kira lanang lho tak kira wila paman cekuli saiki tepungane warok jengkulmu mlocot kok warok bewoken walok wong lagi main ketoprak kok dijak pikul ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dik mati ya. Ah, Bagong kok iso mbeker. Iki rek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngafal. Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata to Anoman gleleng. Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayel. Pak cuplek mripatmu. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwat ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi giralo. Apa? Truk? Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru giralo. Omong kleru. Gorila, ayo, kudu giralo. Gorila, kok remet dadi kelalar awakmu. Iya, wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Sampai naik dhewe mulih. Kena mulih ning ana aturane. Aturane apa?
Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru ngene ya. Kowe iki ora edan lho, Jan. Aku ki Pati. Weh lah malah marang kene mati. Iya ora. Ora Pak tratap aku. Ora marang kene iki lah dadi wong menangan ya pajake. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru ngene ya. Jan izin aku. Aku ki izin kok. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebab ora munggah? Nginjen roke buku. Kurang ajar ya. Murid kok senengane nginjen roke Bu Guru? Rok di PP Pak Guru. Oh, kita apa Sengkuni? Kita jepitane. Sengkuni dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sama Roma Irama. Coba nyanyi lagu Roma Irama saka kene tekan kono. Rombongan kula wong anggere mantul lak buandem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Apa kowe ya? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karo joget. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Wah, anggere mandek bandem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor 1. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate pripun? Sampeyan niku Pate lho. Kok dadi omongane kaya ngono? Nyanyi-nyanyi terus dan niku anggepe kula ora isin lho. Kula niku kanca sampeyan, adados kono ngresno tekan Karangkademan niku. Ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano. Piano, main-main piano. Dik Pate. Ora isin-isin ke to? Sampeyan niku Pate, pangkate dhuwur to negara Ngastina. Lah kok dadi nyanyi sakarep dhewe. Bermain diringi. Dik Pate ampun kaya ngoten. Lho, iki mesti vokal gaweane para ponokawan. Piano main. Bermain diringi dengan piano. Bermain diiringi dengan piano. Ding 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 ding. Waduh. Kibote Yamaha. Iya. Hei. Sawari wong kono apa bocah? Gerangan. Kula tekan rene mergo melu sampeyan piano. Kula diloke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piano main-main. Bawa dulu kok melu-melu ora ngerti
Dodo sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa ini panjen Petruk pono kawan sakarepe dhewe piano. Main-main piano. Wah, keparat. Canda dadi ngono, Pak.